Sistem, sistem, sistem. Kok nyetel kendutan aneh kayak cara aneh gitu, jangan, kenopreng, lo mau ngomong dong lawak, temu lawak ono nih, gue kepreng ono nih, ketemu nih musisi kisi jiki ini gini, ono gue, entek tau, sengit aku, ya bos kan gue ceket dulu, janjane, siap-siap dong digarap kabeh.
Nggara bojone nganti ngene iki kok. Janjane koe iki kan. Tanggung meneh. Jos, nah ngono kuwi.